Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi jalla wa ala, wa musalliyan wa musalliman ala sayyidina nabiyil mustafa ar-rasulil mujtaba Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrata ayunina wa maulana Muhammadin sahibid darajatil ulya sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi wa dhurriyyatihi wa tabi'ihi wa manittaba'al huda. Amma ba'du, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri warfa' li qadri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal 'azamatu was sultanu lillah wal 'izzatu wal qudratu lillahi rabbil alamin. Asbahna ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka an tab'athana fi hadzal yawm ila kulli khair wa na'udzu bika an ajtariha fihi su'an aw ajurruhu ila muslimin aw yajurruhu ahadun ilaina. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yawm wa khaira ma fihi wa na'udzu bika min syarri hadzal yawm wa syarri ma fihi. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yawm wa fattahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Monggo kita niat oleh ilmu sing tepak. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wat ta'lim wat tadhakkura wat tadhkir wal ifadata wal istifadah wan naf'a wal intifa' wat tamassuka ala kitabillah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala mana masyayikhuna wa asatuna wa ala mana abauna wa mahatuna wa jaddatuna wa ala mana mu'alliful kutub allati istafatnaha wa ta'allamnaha wa nasharnaha wa ala man alif hadzal kitab at-targhib wa tarhib bi jami'i anwa'iha wa ala man nawasin sadima min hablul kutub semulana al-habib Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih wa ala man nawasin hafid al-musan kutub al-habib Abdullah bin Abdul Qadir bil Faqih wa ala man syekhina Imam al-Qutb al-Ghaus al-habib Bakar Muhammad bin Umar as-Saggah wa bi anna Allah fil marhamhum ila darajatin fil jannah. أن الله إذا علينا وأولادنا من بركاتهم أسرارهم أنوارهم وعلوم فاتم سكناتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين في جميع الجهات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Qala dawu sapa al muallifu
Syekh ingkang ngarang kitab At-Targhib At-Tarhib niki rahimahu mugi-mugi rahmati ing muallif sapa Allah Subhanahu wa taala wa nafa'ana lan mugi-mugi paring kemanfaatan sapa Allah na ing kita sedaya bihi kelawan muallif. Tutuk halaman sedasa bab At-Tarhib min istimlalil awani dzahab wal fiddah. Nggih. At-tarhibu utawi iki iku bab medhekaken min istimali awani dzahab wal fiddah saking nganggo wadah-wadah saking emas wal fiddati lan perak. Ancaman dari memakai tempat-tempat yang terdiri dari emas dan perak. Napa tempat niki nggih tempat makan, tempat minum, ember umpamane nggih. Napa kobokan misalnya. Sing boten disebutaken. Walhasil pola hidup yang gemerlap, pola hidup yang over mewah. Nah, nggih. Wis mewah, bermewah-mewahan niku lak haram. Gawe emas, perak, gawe napa jenenge? Cincin emas, perak nggih haram kangge wong lanang. Tapi nek wadah niku sedaya mbo lanang mbo wedok kalih mangan piring-piring emas, ngombe gelas-gelas emas. Kenapa? Karena itu simbol kesombongan. Qala ta'u sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal ladzi ya'kulu aw yashrab fi aniyati dhahab wal fiddah innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Innal ladzi setuhune wong yakulu kang mangan sapa wong wa yashrabu lan ngombe sapa wong ngombene fi aniyati dzahabi ing dalem wadah saking emas wal fiddati lan perak iku innama setuhune ngesoaken sapa man napa iki ngocak-ngocak ngocak wetenge. Duduk ngocak cara Madura, ngocak cara Jawa, kocak, dikocak-kocak, yujarjir. Seperti mengocok-ngocok perutnya. Ngoten. Innama yajarjiru sesungguhnya ia seakan-akan mengocok-ngocok perutnya fi batnihi ing dalem wetenge man naro jahannam ing api neraka jahannam. Sesungguhnya orang yang makan ataupun minum pada tempat-tempat minuman, tempat makanan yang terdiri dari emas dan perak, sesungguhnya ia itu sama seperti mengkocok perutnya dengan api. Nah, makna lain nggih ngesokaken, kaya ngesokaken nang wetenge niki disoki napa? Disoki bara api. Kenapa? Karena batinnya dimuat oleh kesombongan, kecongkakan, kefoya-foyaan yang membuat ya lupa daratan. Bahasa Indonesia lupa daratan. Nek lupa daratan pun. Nek cuma lupa daratan mergo balapan kuda sik lumayan, sik ketok. Tapi nek lupa daratan tapi sing lali atine, sing lali pikirane, angel ngelingnoe. Nah, niki mangkane unsur-unsurnya dibasmi oleh baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dibasmi segala unsur-unsur yang membuat manusia itu congkak dan lupa daratan. Ya, pakai pakaian terdiri dari emas dan perak, pakaian napa jenenge tempat emas dan perak, pakai cincin bagi yang laki-laki dari emas dan perak,
atau pakai sutra bagi orang laki, tidak boleh. Sutra murni. Semua, kenapa? Karena semua itu simbol-simbol berfoya-foya dalam kehidupan yang membuat manusia lupa dari tujuan hidup. Nah, intine membuat kita lupa tujuan hidup. Apa-apa yang tidak disebutkan oleh Rasulullah, akan tetapi ia juga menyebabkan kita lupa daratan, menyebabkan kita congkak dan sombong, ya haram. Ya haram. Dia masuk urip nok Gresik ae lingu helikopter misalnya umpamane, itu kan termasuk foya-foya. Anu montore ae 15 misalnya ta 20 mobil pribadi untuk angkutan. Ya, alat kerja mboten napa-napa, duwe bis tang puluh mboten napa-napa, penting dizakati. Lha padha karo duwe unta 100, unta 200. Alat kerja. Misale apa jenenge, setiap mode mobil keluar beli mobil mode baru lagi, beli lagi. Tumpuk di omahe sampai 20. Itu bisa berdampak hukum haram. Kenapa? Karena itu pola hidup seperti itu mengantarkan kepada pola hidup yang membuat orang itu lupa dari tujuan hidup itu sendiri. Lali, tujuan hidup itu adalah mempersiapkan diri untuk kematian. Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut wal ahmaq man ittaba'a hawahu wa tamanna 'ala Allah. Nggih, terus Kanjeng Nabi, wong sing limpat iku wong sing mempersiapkan diri terus, yang bisa menundukkan hawa nafsunya dan sekaligus terus karena menundukkan hawa nafsunya lalu selalu ingat apa tujuan hidup, bahwa kita sebentar lagi itu semua tanpa kecuali akan masuk ke liang kubur. Nah, itu tujuannya. Maka selalu bersiap-siap untuk apa yang dipersiapkan untuk menghadap Allah di liang kubur, itu tujuan hidup. Nah, sebaliknya kata Rasulullah, orang yang dungu, orang yang napa jenenge komprong, sing paling goblok man wal ahmaq man ittaba'a nafsahu wa tamanna 'ala Allah, yang mengumbar hawa nafsunya dan terus nuruti keinginannya walaupun menerjang hukum-hukum Allah, keinginan akhirnya ngoten. Niku walaupun berdasi ditele sak pira, nek menurut rumus ukurane Kanjeng Nabi, wong ngoten niku goblok. Kenapa? Karena lupa dari tujuan hidupnya. Nggih, wis mugi-mugi kula panjenengan saya diparingi eling dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Babul wudu, pindah ke berikutnya. Babul wudu, bab utawi iki iku bab nerangaken bab wudu. Masuk pada hadis-hadis yang menerangkan tentang hukum, tentang fikih. At-targhibu fil wudu wa fi isbaghihi wa tarhib min adam al-isbagh wa ma yuqalu ba'dal wudu. At-targhibu utawi iki iku bab ndemenaken fil wudu'i ing dalem wudu. Bab tentang keutamaan wudu, wa fi isbaghi, dan keutamaan menyempurnakan wudu, wa tarhibu sekaligus mengancam min adamil isbagh, dari tidak menyempurnakan wudu. Jadi bab ini bab wudu dan keutamaan wudu secara sempurna, sekaligus ancaman nek wong wudu iku gak sempurna. Wa ma lan bab
ndonga-ndonga yuqalu kang den ucapaken ba'dal wudu sakwise wudu. Lah nek pas ya napa Ustaz? Wuduke pas-pasan. Nggih. Wudu asal apa mboten? Nggih asline nggih asal mawon tapi niku sudah napa? Mboten sae karena itu sama dengan menyodorkan diri kepada kesalahan. Wa man hala haulal hima yushiku ayyaqa fi. Wong sing ngepas nok garis batas. Kanjeng Nabi memberikan ilustrasi ya, gambaran seperti orang batas tanah. Wa man hala haulal hima angone nok nggone galengane duwe kebon tapi nek angon nok galengane nok pas batas tanah yushiku ayyaqa fi bisa terancam ya terancam angon nok kebone wong. Jadi apa? Ya angon di tengah iku dadi gak syubhat. Tidak mengkhawatirkan makan kebunnya orang. Orang yang senangnya itu di garis pembatas yushiku ayyaqa fi, maka ia hampir-hampir akan terjatuh pada pelanggaran. Napa mawon utamane soal uang iki oleh apa gak misalnya kaya nemu dhuwit misale nggih pira 1000 utawa 2000 misale iki dhuwit halal apa haram nemu nok dalan berapa banyak orang di antara kita yang gak ngereken dhuwit 1000 dhuwit 2000 gak direken dhuwit 500 apa maneh gak direken wis nemu kaya halal soalnya gak direken sampai sing duwe gak direken nek ndelok kalau melihat dari pola pandang itu, dari pengertian itu, ya nemu duit halal. Kalau nemu sandal jepit pirang-pirang dino nok masjid jami harus digawe. Misale padha niku nggih ya. Nemu duit 2000, 1000 nok dalan, nemu sandal jepit suwe nok sebelah omah gak digawe. Iku ya wis digawe ae gak direken. Iso halal, bisa boleh. Tapi terus Kanjeng Nabi ojo. Karena itu bisa menjatuhkan kita pada yang haram. Ojo-ojo panjane wonge ceblok, wonge wis bolak-balik goleki tapi gak ketemu. Nah, misale ojo-ojo pak wong wis goleki sandal mau, tapi mergo keling-kelingan pot bunga akhirnya gak ketok. Misale. Nah, makanya lebih baik tinggalkan. Yang berada pada garis pembatas itu tinggalkan untuk menjaga kemurnian kehalalan diri kita. Wudu nggih ngoten, wudu jadi pas. Ya ayyuhalladzina amanu ayat enggak. Nek basuh tangan sampai sikut, dipas sikut. Boten napa-napa tapi itu hampir-hampir napa? Kuatir kurang. Ojo-ojo gak sampai sikut. Makanya dilui. Oleh karena ngelui itu membuat kita mencorong wajah kita, mencorong tangan kita, mencorong kaki kita ketika mendapat panggilan esok di mahsyar. Makanya terancam orang yang ngepas pada garis pembatas itu berada pada ancaman. Wala tahu sapa Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati waghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn ya ayyuhalladzina amanu wahai kalian orang-orang yang beriman idza qumtum tatkalane padha ngarepaken sira kabeh idza aradtum ila sholati maring salat faghsilu mongko
Mbasuwa sira kabeh wujuhakum ing pira-pira wajah sira kabeh wa aidiakum lan pira-pira tangan sira kabeh ilal marafiki tumeka maring sikut. Wamsahu lan padha ngusapa sira kabeh biruusikum ing pira-pira sira kabeh wa arjulakum niku atafe mareng aidiakum mboten ruusikum wa arjulakum ai faghsilu arjulakum lan padha mbasuwa sira kabeh arjulakum ing pira sikil-sikil sira kabeh ilal ka'bain tumeka maring tumit. Napa tumit niku? Kemiren loro. Saya coba melayu jajal balapan sampai ke Bumas misalnya, sampai napa jenenge Oso Wilangun, jajal balapan sampai Oso. Berarti Oso Wilang ini termasuk sing dilangkai napa mboten? Termasuk yang harus dicapai. Nek durung tutu Oso Wilangun balik, iku jenenge gak sampai Oso Wilangun. Ayo balapan sampai Sentolang balik. Nggih. Yeah. Sampai Sentolang balik. Wis balapan melayu. Badakno pas lampu merah kurang titik, misale kurang sak langkah, balik. Iku jare jurine gak kon gak ngliwati lampu merah. Dan seterusnya. Iku jenenge ya kudu dipas atau dilui yang meyakinkan dewan juri supaya nyoto-nyoto tutuk Sentolang. Iku jenenge nihayah nggih. Nihayatul gharad, poe tujuan. Niki nggih ngoten, basuhlah tangan kamu sekalian tumeka maring sikut. Nah, berarti sikute ya kudu rata. Harus diliwati. Faghsilu wujuhakum ilal marafiq. Wamsahu bi ru'usikum. Ya. Nek misale kurang teko sikut ya gak sah. Misalnya. Tapi nggih tetap jangan sampai memperbanyak ragu, mamang ya gak oleh. Wis pokoke sampean wis nyoto ya rata sikute diluwi titik sampai separuh nih lengan atas wis mari wis gak usah dibolan baleni maneh nggih mergo nanti iku kena tatrapan was-was yang diancam oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nah nggih wamsahu biruusikum. Demikian juga usaplah kepala kamu. Nah, Gusti Allah ndawakaken kepala. Nggih, kepalanya yang diusap. Ojo apa jenenge? Napa niki? Niki napa niki mburi? Cito. Ya. Ojo cito. Ya walaupun jidok itu bagian dari kepala. Mergo Gusti Allah ndawaken kepala, sedangkan yang diperintahkan adalah ngusap. Ya, berarti apa yang terbaik? Yang terbaik yang mengusap kepala. Loh kepala itu yang mana? Kepala itu yang bukan wajah kan. Nggih, wajah enten malih ya bagian dari kepala, tapi nek wajah kan niki. Nek kepala nggih dhuwur. Berarti niki, lah niki sing apik nggih. Nek cara fikih mulai dari depan, misalnya niki nggih, tangan dicelup terus ke atas. Nggih. Nah niki jenenge mengusap kepala, kepalanya diusap. Mana bitu sya'ar, tempat tumbuhnya kepala. Tempat tumbuhnya rambut mulai kanan atas niki.
Upama rambute gak ono, ya asale sak pira? Asale wis botak pelintis, nggih. Nggih tetep sunah yang dibasuh dari depan. Nek cara fikih niku napa jenenge wajibe nggih, wajibe. Luwih sampurna malih. Cara para guru nek ngajaraken ke depan utawa misale gambarane Imam Ghazali nek nerangaken basuh ngusap kepala niku dari depan diusap ke belakang, dari belakang diusap lagi ke depan. Lho ngoten. Nggih. 3 kali. Nggih. Nah, itu baru pun sak apik-apike Mashhur Ra'si menurut kitab Bidayatul Hidayah. Niku ngusap. Kenapa? Ya karena Gusti Allah dawuh wamsahu biruusikum. Terus masih kena rambut telu mboten napa-napa. Nggih mboten napa-napa. Wong rambuté ya ora ndas. Nggih. Mboten napa-napa. Niku maksude sak titik-titike. Sak titik-titike misale sampean ngusap ngeneki rambut telu. Nggih pun sah, wong rambute nok sirah. Tapi kalau dikembalikan kepada definisi kepala nggih niku tempat tumbuhnya rambut. Jadi alangkah sempurnanya kita kalau kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan firman-Nya. Firman-Nya Gusti Allah dawaken usaplah kepala kamu. Yang diusap ya kepala, bukan sebagian kepala. Ngusap ya gak ada banyu gak apa-apa. Nggih. Nggih maksudnya ya banyune gak sampai mili ya, tangane mek dicelupno terus diusapkan ke kepala. Siji kan karo membasuh muka. Basuh muka kan harus mengalir, jenenge ae membasuh. Demikian juga wa arjulakum, dan kaki-kaki kamu sekalian ilal ka'bain, tumeka maring tumit. Nah, sampai nang kemiren loro. Kemirene kudu teles. Wallahu a'lam. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, miftahus shalah at-tahur. Miftahus salati utawi kuncine salat iku at-tahuru sesuci. Nggih. Miftahus salati utawi kuncinya salat iku at-tahuru sesuci. Nggih. Kuncinya salat adalah bersuci. Nggih. Nah, cara Al-Qur'an utawa cara fikih minimal jenenge bersuci ku ya suci awake. Nggih. Suci dari apa? Dari najis. Deloken dhisik, ana najis apa enggak? Nah, nek najis sik lumayan gampang nyoto. Oh, apa najis iku? Getih, nggih ya. Utahan, nanah, napa malih? Tinja, kotoran, kotoran orang maupun kotoran binatang, baik dalam bentuk tinja maupun air kencing didelok. Nok pakaiane, nok tempat salate maupun di badannya. Di badannya. Nah, itu nek bersuci dari najis. Nah, dari hadas. Hadas iki barang gak ketok, lho rada angel maneh. Ya. Kenapa? Ya hadas. Mergo hadas itu barang gak ketok. Ya apa gak ketok? Ya kadang kerasa barang. Misale gak ketok tapi kerasa metu angin, ngentut. Nah, itu hadas. Nah, utawa sing kerasa ketok, misale buang air besar, buang air kecil, ya. Nah. Terus hadas besar yaitu yang sampai apa jenenge hubungan suami istri atau tidak hubungan tapi keluar sperma dan seterusnya. Itu disebut hadas. Itu termasuk barang sing
Ya, nggih. Kadang barang sing gak ketok barang. Kadang walaupun tidak keluar sperma, kalau hubungan suami istri itu tetap disebut hadas. Itu termasuk kadang-kadang tidak terpahami. Itu hadas, terutama hadas kecil misalnya. Nah, substansi dari hadas niku ya kene ya gak patek ngerti. Kenapa? Ya karena mosok hadas misalnya ngentut bolak-balik, ya bolak-balik wudu. Nggih. Bolak-balik wudu. Jane hadas iku apa? Lah nyatane nek misalnya ngentut bareng munggah masjid jame, tutuk lantai dhuwur kene, dadakno krasa metu angin, balik maneh. Wudu maneh. Wajib. Nek enggak wudu, batal salate. Wong wudu itu miftahus salat, kuncine salat iku suci. Tapi kok sing dicuci ya tetep muka, tangan, nggih. Beser ngentut maneh, ya wudu maneh sing dicuci tetep wajah, tangan, sikil lan sak piturute arkanul wudu. Lah sakjane hadas niku napa? Nggih, ala angel gian pahamane. Ya karena ini semua adalah kewajiban simbolik, kewajiban simbol-simbol, kewajiban yang ditatarapaken Allah, yang ditetapkan Allah Subhanahu wa taala, yang sesungguhnya kita juga enggak mengerti. Enggak mengerti. Sesungguhnya apa yang merupakan ruhut tasyri'. Substansi kita diwajibkan wudu nih. Nah, ya ini semua hanya sekedar simbol supaya kita bersuci. Nah, makanya terus Imam Ghazali wong sing nyuceni awak niku tidak cukup dengan wudu, enggak. Ya kudu yang lebih jauh dari itu ya pikirane ya atine. Nah, sing jenenge wudu nyuceni wajah, nyuceni tangan itu bersuci tingkat awam. Tingkat kasat mata. Sedangkan kita sholat ini menghadap teng Gusti Allah. Sesuatu yang tidak bisa dilihat oleh panca indera, ngadep nang Gusti Allah. Jadi apa? Yang lebih kudu disuceni gak cuma tangane, tapi nopo? Ya, kelakuan-kelakuan yang ditimbulkan oleh tangan. Jauh sebelum sholat kudu diresiki tangane, ojo njukuk barange wong, ojo nglakoni sing haram-haram. Jauh sebelum sholat, ya. Makane wajahe dicuci supaya jauhkan organ-organ mata dari melihat yang haram-haram. Supaya apa? Supaya ngadep nang Gusti Allah dalam keadaan seluruh organ kita itu dalam keadaan siap ngadep nang Gusti Allah. Makanya Gusti Kanjeng Nabi dawuh miftahus shalah at-tahur, kuncinya salat iku suci. Kalau kita bisa mensucikan mata, mensucikan tangan, mensucikan kaki dari hal-hal yang bermaksiat dengan organ-organ tubuh tersebut, maka kita akan bisa menghadap Allah secara khusyuk. Lah nek mboten ya cuma wudu tok. Nek wudu tok ngadep nang Gusti Allah, njaluk khusyuk ya angel. Nggih. Kudu disuceni sadurunge organ tubuhnya disuceni. Nggih. Nggih, ngoten. Wa qala lana wa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku tawadhu wudu sapa man fa ahsana mongko bagusi sapa man al wudu'a ing wudu wa shallalan salat sapa man rakaataini kalawan salat 2 rakaat lam yuhaddits kang ora napa jenenge nyeritani mbisi sapa man nafsahu ing awak dhewe man fihi hima ing dalem karone wudu lan salat
bisyai'in kelawan suwiji-wiji minat dunya saking penyakit dunya kharaja mongko metu sapa man min dzunubihi saking dosa-dosane man kayaumi waladathu ummu hale kaya dinane waladatu nglairaken ing man sapa ummuhu ibuke man. Barang siapa yang berwudu lalu menyempurnakan wudunya nggih pun sak mestine pun wudu sak sampurna-sampurnane maksude pun tepak syarat lan rukune. Syarate wudu ya banyune kudu suci nggih ya. Ya napa suci ya banyune aja ember nggih wis embere cilik dikekno pinggir WC pinggir apa jenenge pinggir kloset nggih. Akhirnya kecipratan dan seterusnya. Ya nek iso sing dhuwur embere sing gede nek gawe kulah ya sing misale iso rong kulah. Misale napa jenenge nek gawe kulah niku mboten kurang dari 60 cm persegi. Wis gawe 60 niku ukuran 2 kulah. Wis gaene misale 80 cm persegi. Nah misale jedinge cilik gak apa-apa. Nek wis 80 cm persegi nggih ombone, dawane, jerune 80 cm persegi pun kurang titik gak apa-apa. Nah, wis iku jelas 2 kulah misale nggih. Wis suci nggih, banyune suci, wuduke tepak. Monggo terus Kanjeng Nabi wasalla rakaatain, wasalla lalu salat 2 rakaat. Niki jenenge salat sunnatul wudu. Iki lak bab wudu durung bab salate. Makanya niki dikasih hadis oleh muallif salat sunnatul wudu. Yang di mana dia tidak melakukan kemaksiatan di antara wudu dan salat tadi, maka ganjaran niku kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu pahalanya itu maka keadaan dia bersih seperti bersihnya dia baru dilahirkan dari rahim ibunya. Orang yang wudu kemudian setelah wudu sholat 2 rakaat. Nah, Kanjeng Nabi mboten nyebutaken, pokoknya maris wudu kok sholat. Mongko ganjarannya gede, ngresiki dosa, bahkan nanti keadaannya seperti baru dilahirkan oleh oleh ibunya. Nah, ini tentang keutamaan orang yang berwudu lalu sholat 2 rakaat. Ngopo sholat niku jenenge? Niki sholat sunnatul wudu. Jadi tiap kita habis wudu, sunnah niku ada sholat sunat khusus mensyukuri kita kok ditakdirkan iso nglakoni perintah Gusti Allah sing jenenge wudu. Kita iso nglakoni perintah Gusti Allah yang melalui ayat surat Al-Baqarah tadi. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Baru kita bisa melaksanakan perintah Gusti Allah yang ayat itu tok. Itu kita bersyukur. Mensyukuri wudu kenapa? Karena Gusti Allah niku dawuh idza qumtum ilas shalah. Nek kon ngarepaken salat ya wis, masih gak salat zuhur, masih gak salat maghrib, mari wudu niate salat. Maka salat sunnatul wudu. Ini tinjauan sunnah. Sahabat Bilal radhiyallahu taala an diimpeni dening Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa?
malaka ya Bilal nggih apa kon sing mbok lakoni apa kok isun krungu drap langkahmu itu lho tak rungu drap langkahmu itu kok kedengaran di surga nggih kop-kop nggih sautul kop-kop drap langkahmu lho tak rungu nek dhuwur lho kok ana suarane terumpae Bilal. Mungkin niki sahabat Bilal niki tradisi sehari-harinya niku mbawa klompene kayu tayak napa membuat berbeda dengan yang lain nggih. Sahabat Bilal niki kan piyantune gede dhuwur nggih ya. Gede dhuwur ireng. Kali Abdul Habasyiyun wong asline Ethiopia gede dhuwur ireng. Bareng kumpul kali Rasulullah dimuliakan. Sahabat Bilal juga bisa merespon dengan akhlak-akhlak yang mulia. Dawuh Kanjeng Nabi dilakoni nggih. Terus napa serawungan kali Kanjeng Nabi mboten purun pisah saking Kanjeng Nabi akhirnya dadekne muadzin lan sak piturute. Diimpeni kali Kanjeng Nabi, "Lah kok iso terumpahmu kok sampai tak rungu suarane nek swarga?" Oh, kula niki ya Kanjeng Nabi. Niku biasa nek mantun wudu langsung salat 2 rakaat. Langsung salat 2 rakaat. Lho mboten diperintah Kanjeng Nabi lho niki. Semerape sahabat-sahabat yang lain itu nek mari wudu langsung salat zuhur utawa qabliyah zuhur. Lah nek wuduke jam 09.00, jam 8 lan sak piturute ya wudu ngoten mawon. Nanti sahabat Bilal punya tradisi tersendiri. Kula niki ya Rasul mboten wudu kecuali setelah wudu kula salat 2 rakaat. Oh, ini yang menyebabkan derap langkahnya sahabat Bilal diperdengarkan kepada panjenenganipun Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki keistimewaane salat sunnatul wudu. Jadi di hadis lain mengakibatkan sahabat Bilal nggih nek terumpae wis krungu nek swarga berarti sahabat Bilal dijamin masuk surga ketika hidupnya. Nah, sedangkan yang di sini niki nerangaken salat sunnatul wudu itu menyebabkan kita diresiki dari dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang berwudu lalu menyempurnakan wudunya, kemudian sholat 2 rakaat yang dimana dia tidaklah melakukan maksiat, gak ngerasani nggih wong maksiat mari wudu biasanya ketemu kanca mergo saking lekoe delok wuduke kancane disawang. Nah ini wis maksiat ngoten niku ngotori ati nggih. Mlebu masjid mlebu musala wis mboten usah nyawang wong. Terutama nek pas umroh utawa haji. Wah niku godaane niku nyawang wong. Soale apa? Macem-macem ibadah wong teng Mekah. Wah enek sing salate nggih langsung nggih takbire wis tangane ya apa mari ngono gak atik sendakep. Ngoten nggih. Gak atik sendakep. Sampai mari gak atik sendakep. Ana sing rukuke nggih melok wis mbok gurune nemune ya apa wong sak donya nggih ana sing nganggo ruku ana sing wong-wong India niku sing mazhab Hanafi gak atik ruku sembayange. Makanya tugas kita itu melaksanakan sholat terus nggugurno kewajibane dhewe ojo maneh nang Mekah walaupun nang masjid jami walaupun nang musala dhewe kita usahakan kita ini ingin melakukan mi'raj datang panjenenganipun hadratu rabbil alamin badhe sowan teng ngarsane Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya apa? Disuceni nganggo wudu, disuceni organ-organ tubuh yang lain. Wong sing wudu kemudian sholat 2 rakaat yang dia tidak melakukan kemaksiatan lisan, kemaksiatan apa, maka pahalanya itu seperti keluar dari rahim ibunya.
Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza tawadda al-abdu fatamadmada kharajatil khataya min fihi, fa idza istansara kharajatil khataya min anfihi, fa idza ghasala wajhahu kharajatil khataya min wajhihi hatta takhruja min tahti ashfari aynayhi, fa idza ghasala yadayhi kharajatil khataya min yadayhi hatta takhruja min adfarihi, hatta takhruja min tahti adfarihi, fa idza masaha bi ra'sihi kharajatil khataya min ra'sihi hatta takhruja min udhunayhi, wa idza ghassala rijlaihi kharajatil khataya min rijlaihi hatta takhruja min tahti adfari rijlaihi, thumma kana masyuhu ilal masjidi wa salatuhu nafilatan lahu. Sawarasaan hadise nggih niki hadise napa jenenge riwayat Imam Ghazali niki ditulis Imam Ghazali teng kitab Ihya. Terus Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idza tawadda al-abdul muslim nalikane wudu sapa kawula al-muslim kan muslim, fatamadmadha mongko mulai kumur-kumur kharajatil khataya min fi, maka dosa-dosanya itu keluar dari mulutnya. Mulai kesalahan-kesalahannya itu diampuni oleh Gusti Allah yang keluar dari mulutnya. Fa idza stansara khatayatil khataya min anfi, nek wis mulai nyedot banyu nang irung terus disemprotno nggih, maka dosa-dosa yang dikeluarkan oleh hidung gugur. Demikian juga wa idza ghassala wajhahu khataratil khataya min wajhi hatta takhruja min ashfari ainai, kalau sudah mulai membakus muka hari ngono terus nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghar fardhon lillahi ta'ala, maka berguguran dosa-dosa yang diakibatkan dari wajahnya sampai-sampai min tahti asfari ainaihi, dari kelopak mata keduanya, kedua matanya. Wa idza ghassala yadayhi, nek wis basuh ke tangan kedua tangannya, kharajatil khataya min yadayhi, maka dosa-dosanya berguguran dari kedua tangannya hatta takhruja min tahti azfarihi, sampai nggih dosa-dosa itu keluar dari pelipit bawah kuku-kukunya. Nggih jenengan waca piyambak nek maknane mon. Fa idza masaha bi ra'sihi, nalikane ngusap sapa man bi ra'sihi ing sirahe man, kharajatil khataya min ra'sih, maka dosa-dosanya keluar dari kepalanya hatta takhruja min udhunaihi, sehingga dosa-dosa itu juga keluar dari kedua hidungnya. Wa idza ghassala lan nalikane nyuceni sapa man, mencuci rijlaihi ing sikil loro man, kharajat mongko metu apa al khataya dosa-dosa kealpaan niku wau min rijlaihi, saking sikil lorone man, dosa-dosanya keluar dari kedua kakinya hatta takhruja min tahti azfarih, sampai dosa-dosa itu juga keluar dari bawah kuku-kukunya. Soalnya basuh kabeh mangkane kukune kudu dicuci sak rotone. Nek kukune dawa ya kudu disela-selai. Ngoten. Ojo sampai pek padahal kukune dawa-dawa. Wong kono biasa dawa-dawa ngene. Kuku limo diingu kabeh. Nek gak cuklek gak dipotong. Niku nggih kudu diratani. Nah, kalau si Kanjeng Nabi itu maka itu syaitan gon pelunggane setan. Kuku-kuku sing jarang diketoki niku. Ketika ia
mencuci kedua kakinya, maka dosa-dosa itu berguguran sampai berguguran dari kuku-kuku kedua kakinya. Pun resik kabeh, mulai teko kesalahan-kesalahan mulut, kesalahan-kesalahan tangan, kesalahan-kesalahan kepala, nggih. Kepala enten mulute nggih, kesalahan-kesalahan apa jenenge tangan kaki. Summa kana mongko nuli ana apa masyuhu melakune man ilal masjid maring masjid. Wa sholatuhu lan ana apa salate man iku nafilatan dadi ganjaran tambahan lahu kedue man. Maka menjadilah fungsi berjalannya, fungsi sholatnya yang ia lakukan di masjid tersebut itu sudah menjadi tambahan untuk menaikkan derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Mergo napa? Mergo kesalahane wis gugur mulai wudu wau. Nggih. Mulai wudu mangkane monggo wudu sing tepak, muga-muga kelawan wudu sing tepak niku berguguran kekhilafan kita, kealpaan kita, dosa-dosa kita. Nggih. Ketika takbir salat itu wis mulai diunggahno derajate ambek Gusti Allah. Sudah bukan untuk menghapus dosa lagi. Salat niku. Mergo wudu'e niku pun menggugurkan dosa. Fakana mongko ana apa masyuhu melakune man ilal masjid mari masjid wa sholatuhu lan ana apa salate man iku nafilatan ganjaran tambahan lahu kedue man. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallim. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana wa rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbana faqihna wa faqih lana wa qarabatina fi dinina ma'al qudri wa dzakar. Rabbi afiqna wa fikum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama wa rizqil kull halalan daima wa akhirna azka wa nama nuhdha bil khairi wa nufa kull syarr. Rabbana wa sulli lana kull syu'un wa aghfir bil dhamin kaluyun wa bi anna rabbana kull duyun qabla an ta'tana rusulul manun maghfir wa sur anta karman satah wa sallallahu alaihi wa sallam mustafa man ilal haqqi ta'ana wal wafa bi kitabin fil شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى الصحب مصابه الغرار. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من نسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.